Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa mawalah amma ba'du. Wala haula wala quwata illa billah. Hadrotal mukarromin, poro pinisepuh, poro alim, Pak Bapak Kuramil, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Babinmas, Pak Lurah, Pak Camat, Bapak-bapak, Ibu-ibu dan saudara-saudara sekalian. Sohibul bait, alhamdulillah dalu menika kula kalian panjenengan taksih pun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sehat wal afiat. Sehingga kula kalian panjenengan saged silaturahim, saged muwajjahah malih, saged omong-omongan malih. Mugi-mugi muwajjahah ingkang sae menika bener-bener ndadosaken sunggalipun muwajjahah ingkang manfaat maslahah iki wektu nyuwun akhirah. Ingkang nomor kalih nyuwun hadiah Fatihah dumateng Mbah Kyai Saleh Darat, Mbah Kyai Nai Banten, Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Tim Pandeglang, Mbah Kyai Ma'ruf Dunglu, Mbah Abdul Karim Kusnawawi, Mbah Kyai Marzuki, Mbah Kyai Idris, Gus Tohir, Gus Bahru, Mbah Kyai Makhrus, Gus Imam, Bu Mbah Kyai Alawi, Mbah Kyai Anwar, Mbah Kyai Mansur, Mbah Kyai Fadil, Mbah Kyai Abdullah Jauhari, Gus Maksum, Mbah Kyai Aziz, Mbah Kyai Abdullah Sirat, Gus Mat, Gus Maftuh, Mbah Kyai Jazuli, Gusmi, Gus Munib, Habib Ja'far Sehon, Mbah Kyai Hamid Pasuran, Habib Muhammad Al-Maliki, Syekh Yasin Al-Padang, Syekh Min Kutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdul Rahman Al-Tibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Hafsi, Abdullah bin Husain bin Dor Ahmad bin Hasan Al-Atos, Habib Syekh bin Abu Bakar Salim, Habib Ali bin Ja'far Haddad Suhada, Ulama'il Amilin, Awliya Al-Solihin, Fija Madura Khoson, Awliya Tis'ah, Mahasis-mahasis ma'ahat, mahasis-mahasis nahdlatul ulama, wa usulihim wa furu'ihim wa manintasaba ilaihim, Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana bi nasta'ana suratan min suratul ladzina an'amta 'alaihim wa 'alaihim wa ali Gini Mbah Kyai Tamiri, Pak Haji Syaiful, Mas Agus, Mas Samar, Mas Pur, Mas Fuad, Mas Joko, Kak Nur, Bu Umi Kulsum, Mas Entot, Pak Man, Pak Ran, Pak Lendramba, Pak Toto, Pak Budi, Pak Thomas, Pak Haryono, Pak Imam Murtado, Pak Terdiri, Pak Sukri, konco-konco netizen mati, wingi niku mati, Pak Mujib, lajeng mati malih, Pak Ali Eye ini ku namine Pak Sobari niku ya mati dilungkas delok potongane iki sampean-sampean. Lahumul Fatihah. Oh bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya kana abiy mustana suratul mustaqim suratul ladzina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa lil mu'minin. Fatihan gini sahibul bait Ki Haji Ahmad Hafid Turus wa unggih mpun Mbah Kyai Abdullah Sirat Bapak Ayla Jum Gus Ahmad ni uman putu lir boyong Bunyai Hajah Asiyah Aisyah Aisyah Mansur Kyai Abu Hamid Kyai Fasih Hudin Ahmad Gus Fasih ini aku tulir boyo Gus Amir aku tulir boyo ini Mbak Marzuki, Bu Mas Riah, Pak Siono, Pak Tulus, Bu Siti Aminah Bu Maimunah, Bu Siti Romlah, Bu Siti Muntamah Fakhrul Rozi, Bapak Sudarno, Pak Muhadi, Pak Abdul Malik, Bu Warsini, Bu Riani Pak Muhammad Sotik sekalian, Mbak Panikem sekalian, Mbak Tumiah sekalian, Pak Muslimin sekalian, Pak Mursani, Pak Ishak, Bapak Selamat sekalian, Pak Suyadi, Pak Sucipto, Pak Iman Syafi'i, Pak Ahmad Arif, Bu Markayati, Kyai Haji Misbah sekalian, Kyai Haji Mahfud Misbah sekalian, Haji Husnan sekalian, Haji Tohir sekalian, Mbah Maulan sekalian,
Pak Isman, Pak Abdul Karim, Pak Romlan, Pak Yunus, Pak Tamyes, Pak Rohmat Hidayat, Pak Basuni, Bapak Muhammad Nur sekalian, Mbah Kasinem sekalian, Pak Sugino, Pak Subeki, Pak Dalari sekalian, Pak Siswanto, Mbah Sasmo Sairan sekalian, Mbah Abdul Muin sekalian, Mbah Diorjo sekalian, Pak Rohmat sekalian, Bu Sutarti, Pak Sunardi, Pak Mulyono, Pak Teguh sekalian, Pak Warsono sekalian, Pak Suryani, Pak Karlan sekalian, Mbah Joyo Saikan sekalian, Mbah Hayat sekalian, Pak Maksum sekalian, Pak Kursan sekalian, Bu Hajah Sarmi sekalian, Hari Lili Muazzam sekalian, Pak Juarin, Mbah Rubiah sekalian, Mas Sanang Sebagio, Zahrotul Khoiriyatus Saniyah, Mas Di Utomo, Pak Mariono sakit, Pak Haji Fauzan nenggih sakit, Bu Kusniah niki mohon barokah doa selapanan. Selapanan apa? Pernikahan Muhammad Nurhuda kalian Nisa Rahmawati, semoga menjadi rumah tangga yang barokah. Lantipun paringi keturunan ingkang soleh soleha. Rumah-rumah niku wong lanang niku secara global itu punya kewajiban papat. Siji husnul usroh, jadi mergauli istri dengan baik. Bojo aja dikamplengi ngoten nggih. Dijejer, kau lah ngamplengi tapi njejer. Aja di dadi husnul usroh wa asyiruhunna bil ma'ruf. Soale piye-piye nggih menungso ngoten. Bojo niku senes mahram, dadi mbatali. Nomor kali wa mu'natus zaud niku nafakoh. Nafakoh niku hukume wajib biqadri usbihi. Saiki umume teng mriki mulane engko nang kene gek njaluk kapal, njaluk mboten ngoten nggih. Husnul usroh wa mu'natus zaud. Sing nomor telu al mahru, mas kawin. Mas kawin hukume wajib. Lah mas kawin niku halan kena kontan, muajal nggih ini dutang. Wong Jawa niku paling gampang, mas kawine ali-ali wesi mawon pun purun. Padahal mas kawin yang menentukan kan nggone wong wedok. Jadi mas kawin niku hukume wajib. Mas kawin niku dutang ya oleh, muajal nggih oleh. Sing nomor 4 niki sing rada angel, wa ta'allamu ma tahtaju ilai. Wong lanang itu punya kewajiban untuk minterne bojone dalam hal syariat lek sampeyan Islam. Jadi didelok wudune wis bener opo, salate wis bener napa dereng. Haid itu lek adus piye, istihadhah itu piye, nifas itu piye, itu kewajibannya laki-laki. Lek mboten sampeyan bincin dituntut karo bojone. Cara bojone mlebu neraka digepuk ing 10 sampean iso 20 niku. Dadi niku ya ora gubras gabung setok ngoten. Artinya sampean jadi wong lanang niku mestine seperti itu. Yang kedua sing perlu kula omongne wong sakniki niku sembrono. Talak niku enten sing soreh, enten sing kinaya. Talak soreh itu sampean tak pegat kowe, itu tanpa enek korenah, tanpa diniati, itu berarti talaknya jatuh. Kecuali mungkin sampean rada lara pikirane apa nggih nemesu sing nemen sak nesune. Kau usah dunekne. Farok tuki tak pisah. Jadi wis tak pisah ae kowe. Lelek saiki nek kata-kata kowe saiki wis dudu dadi bojoku. Sing nomor 3 sarah kuwi wis bareng mbek kowe. Itu gak usah dunekne. Mboten usah dunekne. Lelek sampean pamane muni wis lehne sampean wis bingkong kabeh kesel mulih nggone wong tuane sampean.
Niku namine kinayah, sindiran. Lah itu perlu ditakoki. Waktu muni ngoten niku wau niate megat napa mboten. Dadi awake dhewe yang tidak perlu diunekne niku. Jadi itu rawan ngoten. Rawan. Kata-kata cerai itu rawan. Biasanya wong lanang nggih lali ngoten. Wis niku mengki ngajine nggih sak monten mawon niku Bapak Suparno Bu Siati Siti Khalifah Pak Imam Ghazali Bu Sukapti Mbah Darmo Mbah Mukmin Mbah Siam Mbah Wito Mbah Kandar Mbah Parti Mbah Katiman Mbah Karso Mbah Nanda Mbah Slamet Mbah Rumijah Mbah Siem Mbah Kelumpuk Mbah Siwo Pak Kusni, Pak Jazuli, Bu Mustamah, Mustahinah, Mbak Tun, Bu Katemi, Bu Sri, Bi Rami, ini sakit, Bapak Zainal Arifin, Bapak Sucipto, Wa usulihim wa furuhihim wa manintasaba ilaihim, lahumul fatihah. Salawat Fatihah dirangkep mawon lahumul Fatihah. Ya kale wong niku lek pengen balen ya saka balen ngoten mawon. Cuman talaknya jatuh satu, ngoten nggih. Lek talak. Jadi balen niku ya wis pengen balen upama teko diambungi ngoten mawon gremes wis selesai wis berarti. Ngoten. Dadi nguk gak domoi gak paham sampean gak aneh. Tapi talaknya jatuh satu. Lawang pegatan itu ada iddahnya. Iddah itu masa penantian. Iddah niku satu salah satu kuruin. Kata-kata kuruk niki mustarok. Iso bimakna suci, iso bimakna haid. Biasanya ya telung wulan setengah nopo pinten. Lelek ditinggal mati itu iddahnya arba'ata ashuri wa asro. Petang wulan 10 dino. Jadi lek ditinggal mati idai patang wulan 10 kecuali meteng kok ngenteni lahire anake ngoten. Lek wis ora haid, orang yang sudah menopause itu 3 bulan idahnya. Jadi salah satu asurin. Jadi wong niku lek umur 50 biasane wis mboten haid niku telung wulan. Jadi ojo susu rabisik ngoten. Lah, wong dipegat niku ji oleh nafkah. Wong lanang punya kewajiban nafkahi, punya kewajiban ngekekne yup-yupan. Semen titipne sik ning Green Surya kono selama konang. Jadi itu kewajibannya laki-laki, Mas. Jadi megat wong semen masih kewajiban ngupeni nafakoi karo ngekei yup-yupan ora terus berarti pegat terus ditinggal prung ngoten niku berarti ndutang sampeyan berarti duwe utang. Dadi awake dhewe bar megat bojone abdul halal ilallah at-talak niku. Jadi paling gak disenengi Gusti Allah barang halal niku talak. Jadi awake dhewe duwe kewajiban, yang kewajiban itu selama masa iddah nih. Lek anak tetep kewajibane wong lanang, ngoten nggih. Jane mesthi kudune teng Indonesia niki enten undang-undang wong lek duwe anak kudu iso nyekolahne sampai paling boten SMA, paling boten SMP. Mestine kedahe ngoten. Dadi boten terus tinggal prung terus
Boten ngoten. Mestine nggih. Upama nek undang-undang kono gurun kan apik jane. Upama ta. Upama. Niki nggih kula gladur ngoten. Kula niki ngaji wis kuwasa bareng wis ngaji bolak-balik wis. Bismillahirrahmanirrahim. Menyan wong niku lek cik awal. Awal niku wong niku biasane duwe cita-cita. Padahal oleh pimpinan urip ndak punya rencana. Tapi begitu urip malah duwe cita-cita. Semen urip pian kan gak duwe rencana. Lanang apa wedok apa dadi anake sapa, apa kon milih ngoten. Milih dadi anake sapa sampeyan. Wonten surat taubat itu masih ada gandengane dengan surat Al-Anfal. Mulane awal surat taubat niku muni bismillah mboten oleh krom. Niku enten ayat sing unine bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna minas solihin. Wong itu mesti punya cita-cita. Wa minhum lan iku tetep setengah manusa man utawi wong ahada kang janji sapa wa Allah ing Gusti Allah satu cita-cita iki jenenge lain adana lamun paring sapa Allah ing ingsun ing kita ming fadlihi dari kenugrahannya Allah lanas sadaqonna pasti yakti teman-teman bakal sedekah sapa ingsun walanakunanna dan mesti yakti saya akan menjadi minas sholih. Seandainya saya niki duit-duit, seandainya kulo gadah pangkat, seandainya saya ini mendapatkan fasilitas, maka fasilitas itu akan saya gunakan untuk hal-hal yang sosial, untuk hal-hal yang meringankan orang lain, untuk hal-hal yang membuat orang niku hidup nyaman, yang membuat orang niku damai. Niku jenenge angen-angen. Jenengan ya mesti duwe ngono pah, aku mau dadi wali kota nang mesti malangkrik. Dadi cuman ayat niki teruse falamma atahum mongko nalikane maringi sapa Allah ing wong-wong niku ming fadli dari rahmatnya Allah, dari kenugrahannya Allah, dari rezekinya Allah, niki mesti bakhilu bihi. Maka dia akan gegem ngeten, ngeculne ngeten tu iman. Jadi cara ngeculne wa tawallau ayate wa hum mu'ridu. Lali. Lah ini akan dipaksa oleh Allah sampean gelem ora gelem suatu saat sampean akan menghadapi hal-hal yang sing sampean gegem iku kudu diculne kabeh secara tuntas gelem ora gelem. Jadi kalau sampean sudah kekek mau nazak niki kita akan melepaskan sesuatu yang paling kita cintai mulai bujune, anake, meja kursine kan ngoten. Padahal nalika awake dhewe duwe sampean iki cara dikai apel 10 karo wong kon ngekekne wong 9 no iman. Kuwi cek milih. Padahal dikai niku 10 itu diberi. Itu cara kon kekne wong 9 ngoten sampean iman apa mboten? Lek gak iman gak ngandel aku. Jadi niki ayat niki turun tenggene
tafsir Sawi niku akhrajahu Tabrani wa Ibnu Mardawah wa Ibnu Abi Hatim wal Baihaqi niku ndawaken anna Sa'labah bin Khatib enten sahabat namine Sa'labah bin Khatib qala ya Rasulullah utullaha ayyur zakoni malan kiambake sowan teng Rasulillah Sa'labah memang melarat ngoten dadi le klambine digenyang masjid bojone nang omah mulai bojone nyang masjid dhewe nang omah klambine gentenan ya memang melarat akhire moro teng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Sa'labah niki matur teng Kanjeng Nabi kula jenengan dongakne sing kula ayur zakoni sing kajenge diberi rezeki kalian Allah Subhanahu wa taala malan kula jenengan doane sugi faqala alaihi salatu wasalam niki Kanjeng Nabi jane wis ngantisipasi hei Sa'labah sampean gak usah ngono wae haka ya Sa'labah bondomu saiki asal sampean bisa mensyukuri itu lebih baik daripada sampean bondone akeh tapi ora iso mensyukuri. Lan iki bolak-balik panggah gawe jenenge Allah Subhanahu. Lho niki Sa'labah niki sumpah sampai ping telu akhirnya sumpah teng Kanjeng Nabi wallahi Kanjeng Nabi. Dadi sampai sumpah lain atani Allah malan lautianna kulla hak wi hakin hakku gawe jenenge Allah Subhanahu mbiyen setan ngapusi Nabi Adam ya wallahi mulane ngasek turun ayat wala tuti kulla halafin mahin hamazin manain binamin masain binamim niwa manain lil khairi muqtadin asim utulin ba'dalika zanim yang ayat ini diturunkan kepada Walid bin Muhiroh jadi karakter 9 jangan mengikuti orang yang sering bersumpah dengan nama Allah Subhanahu Ta'ala. Niki Sa'labah niki Kanjeng Nabi sumpah Sa'labah niki wallahi Kanjeng Nabi lain atani lamun kula niki disukani kalian Allah malan lautianna wis saya akan sedekah saya akan sosial saya akan membuat sejahtera wong-wong niku kulladzi hakin haqqun. Akhirnya kalau Kanjeng Nabi didungakne niku kalih dikei wedhus. Wedhus niku semen wedhus wae. Senes gajah wedhus. Niku lek waras tapi nggih. Terus iki lek kadang-kadang was wedhus iki gajah ya. Jadi artinya seperti itu. Setelah didungakne Kanjeng Nabi Sa'labah niki kaya sekali. Wedhuse ngebeki Madinah sampai-sampai loh. Sehingga biasane Sa'labah niki jamaah malih mboten. Karena ngopeni bondone niki. Dadi saking ngrepote ngopeni bondone niki. Dadi Sa'labah niku biasane Jumatan mboten melihat. Karena terlalu sibuk. Disibukkan oleh harta bendanya niki. Akhire niku ditangkletne kalih Kanjeng Nabi pun di Sa'labah. Oh Sa'labah tasik repot nih Kanjeng Nabi. Jadi Sa'labah cik repot. Akhire pada waktu bayar zakat nggih mboten bayar zakat. Lah akhire niki Sa'labah niki matine naudzubillah min dzalik su'ul khotimah. Mula niku awake dhewe niki umat Islam niki sejatosé harus memiliki karakter satu alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra.
harus memiliki kepedulian sosial yang tinggi, baik dia dalam keadaan duwe utawa dalam keadaan orang. Jadi itu yang harus ditanamkan nanggone anake awake dhewe. Yang kedua, wal kadziminal ghaizu. Lah niki wong Indonesia tuk gladur biasa. Tuk gladur niku harus memiliki integritas, enggak ada sekalipun komitmen, enggak ada sekalipun konsekuensi. Ora gampang emosi, wal kadziminal ghaizu. Harus memiliki kedisiplinan ya. Wong Indonesia kan disiplin wangel. Terkenal nih Indonesia. Bisa terkenal. Wal kadziminal ghaizu. Punya integritas. Yang ketelu, wal afina aninnas. Punya toleransi sosial. Kita ini hidup di dalam satu negara yang berdasarkan Pancasila, Undang-Undang Dasar 45, Bhinneka Tunggal, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Di sini hidup ada Kristen, ada Yahudi, ada Islam, kan ngoten. Kita harus memiliki toleransi so wal afina aminnas. Wallahu yuhibbul muhsin. Wis paham nggih jenengan? Wis ngajine niku mong. Ngaji kakean mung sesuk sampean ngurusi brambang, bawang sing iki sing ora mlebu. Ora mlebu. Jadi sampean punya kewajiban satu, bagaimana supaya anake awake iki mboten cetil. Kedua, bagaimana kita niki Islam ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah gocelin. Sekarang kan ada aliran-aliran radikal, ada aliran wis kuwi piye ambre ra iso mlebu nyang anake awake dhewe. Taitu wal kadziminal ghaizun. Dadi awake dhewe harus memiliki integritas. Kita ini sudah bangsa Indonesia yang muslim, bukan muslim yang datang ke Indonesia. Awal ini bangsa Indonesia yang muslim. Jadi nyekel syariat sunnah yo job kaku-kaku. Kaku-kaku yo amoh kabeh. Saiki Kanjeng Nabi itu pakainya top. Kalau sedekah juga pakai sedekah klambi yo gawe top. Sing di sedekahnya juga baju sing ombo. Lah lek nang kene sampean karo kuli arep sedekah top digeser bed ngetupe ya kan nggih mboten ngoten. Lho itu berarti ndak sunah Rasul mboten ngoten. Jadi awake dhewe kan nggih artinya seperti itu. Kita niki bangsa Indonesia sing muslim. Bukan yang muslim datang di Indonesia mboten ngoten. Dan Pancasila juga tidak bertentangan dengan agama Islam. Eh sampean wis paham kedawan ku malah kedawan. Wis ngajine sak monten mawon. Mriki niku nggone wong ngaji mriku wonten pondok turu sinten nggih. Sampean kupinge wis bolak-balik krungu ngaji. Sing penting niku wau. Dadi awake dhewe iki sampean iki urip niku rilek mawon. Awake dhewe kaya-kaya mati itu problem, mati bukan problem. Mati itu kita akan ketemu dengan Zat yang Arhamur Rahim. Timbangane ketemu sampean-sampean alun ketemu Allah Subhanahu. Kan seperti itu saja. Dan kita sudah diberi kunci oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa niku miftahul jannah? La ilaha asal niku mboten sampean gadek ne mboten sampean dual. Kita yakin bahwa kita akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita akan diberi malaikat oleh Allah yang akan mengatakan alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannatil lati kuntum tuhan. Asal sampean gocai kalimat tauhid, maksiat sampean tidak akan mempengaruhi. Ini asal kalimat tauhid nih. Sampean orang maksiat berarti malaikat, nggih. Nggih, mboten enten wong mboten maksiat, mboten enten.
dan rahmatnya Allah niki lebih besar daripada bendune Allah Subhanahu wa taala. Jadi awake dhewe enteng saja. Jadi mboten aku tabot ngoten. Tabot nyapa urip niku karo Gusti Allah wis dikei kunci. Jadi awake dhewe niku diwarai kali Kanjeng Nabi. Allahumma ij'al hayata. Ya Allah panjenengan dadosaken urip kula niki tambahan untuk melakukan kebaikan. Lek kula tasih umur dawa berarti punya tambahan, punya satu kekuatan, punya satu potensi untuk melakukan kebaikan. Lek kula mati niku rohatan. Berarti akan memutuskan potensi keburukan-keburukan sing kula lakoni. Siapa yang akan bisa menghentikan wong korupsi? Siapa potensi korupsi lek gak mati? Lek mati kan berarti keburukannya niki kan ilang. Ngene lho. Mulane lek nek wong mati takok ini sae mboten sae ngoten mawon. Karena sudah tidak bisa melakukan keburukan. Ngono. Saene niku awake dhewe ngono-ngono lho. Kan berhenti tuh keburukan. Saiki sampean tukang main, tukang judi. Kok mati berarti sesuk wis ra iso main male. Sesuk. Mulane Kanjeng Nabi memiliki satu konsep sing penak banget. Adu farido. Tekanono kewajiban. Datangilah kewajiban itu. Terus wantadzuru ukhra. Dan nantilah kebaikan yang lain. Datangilah kebaikan. Dan wantadzuru dan menantilah dengan kebaikan yang lain. Jadi kalau sampean ditakoki kan nyapa ngenteni salat asar. Bar salat subuh sampean mau mene saiki dolanan apa sampean nyambut gawe tapi awake dhewe niate ngenteni salat zuhur. Apa bar subuh engko zuhur ya ngenteni salat. Jadi hidup ini dalam rangka menanti kebaikan. Selesai konjenengan iki konsep kan gampang saja. Nyapa ide dadak susah. Gak duwe duit nyambut gawe. Ngono ae. Gini pengen ngomplek yang jegur jeding sih. Oh, terus piye? Lho ayat itu nanti akan sing domongne Kanjeng Nabi, semenro famangka nadhijratuhu ilallahi fahijratuhu itu termasuk hadis niku wau ngoten. Innamal a'malu bin niyyah. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Famangka nadhijratuhu ilallahi fahijratuhu ilallah. Mulane ngenteni kebaikan. Lah saiki paling cara penak ngenteni kebaikan ya salat itu. Cara diomongne kan nyapa ngenteni asar padahal dodolan yang pasar tapi ngenteni asar. Nanti sama ditulis oleh Allah. Oh ngenteni salat. Tapi ya salat, kok bareng ngono gak salat sampean. Salat. Lah itu kan mudah sekali berarti. Gak usah ngelangel ngoten. Tak ngelangel. Jadi pomo sore ngantuk turu niku ngenteni subuh gak tahajud mun sampean tahajud kan kangelan. Aku karo sampean tahajud-tahajud isa ngandel blas. Nggih monggo mawon tahajud ngoten lah. Artinya seperti itu ngoten. Turu niku lebih baik daripada sampean jagongan ngrasani wong ngalor ngidul kan seperti itu. Berarti turu itu meninggalkan mungkar. Kan ngoten. Meninggalkan mungkar. Karena lek aku engko tangi mesti ngrasani wong, mesti adu-adu, mesti akan tik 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 tik. Sampeyan wis kadung tik tik nang khusuke ngalah ning rungokne khobae. Lali sembarang. Wis Al-Fatihah. Kulo njaluk Fatihah teng kene pasukan Brimob, pasukan TNI yang di Papua.
kapan kok kalau diparani dan kini ping Kapolda mereka kondunga nih nanti sing teng Papua teng Natuna nanti Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abdiya kana setahana surat maghubi alim dhaku alim amin. Kali tenggene Fauzi, Fauzi niku dan yone marinir teng mahakam niku. Ini dalu wangsul sepokoknya kondungan ini ngerti mawon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abiyah nasta'ana suratan sa'in suratul ladhina namta alaih khairil maghdubi alaih maradu wali maghfirli wali walidayya walil mu'mina amin. Filam ya al-mursalin malaikatul muqarrabin wa ila hadrati sayyidi syahadah hamadun wa sallallahu alaihi wasallam wa azwadi yauladihi zurriyadihi nabina adam nuh idris ibrahim ismail musa sallallahu khawatir ya sallallahu abna sulaiman isaqya kusuf hasib berkasada tinai bakrin umar wa usman wa aliin wal hasan husain Ali Muhammad Bakir Jafar Sotik Ali Al-Uraidi Muhammad Tibet Musa Al-Gazmi Syed Ali Arido Jastewa Syarah Syasyar Mas Tosan Nahmar Yang Syasyar Syafat Mas Ta'aisyah wa Azwajir Uslam Samsyar Ta'abah Sinaw Salim Bakirin Minal Muhajirin Walan Surati Walan Musonifin Mu'alifin Ahmad Al-Muhajir Sin Abdul Rahman Sin Ahmad Sahibil Mursal Fakir Kota Muhammad bin Ali Walau Biro Samad bin Jabalan Nasuka Syed Muron Baidah bin Jarus Nabi Subir Sin Abdul Rahman bin Auf Saat Pakos Surati Walan Mu'ad Allahumma barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa uduhu jati mahabban karona fahati wittin wa bil akhirah Allahumul Fatiha. A'udzubillahi minasyaitan bismillahirrahmanirrahim. Ya kana ayyuhan nasta'in asratan fa bisuratul ladzina namta alaihim wa maghdubi alaihim waladdallin wa fili wa walil mu'minin amin. Sultanul Awliya Usman Wakilihi wa Imamin Al-Autad wa Labdal wa Sairi Awliya Ta'ala Aina makan masyarakil ardi lama gharbiya berliya bahriya jibala sana wa salqurani Ahmuiti Nabi Muhammad Sultan Syahatul Qadir Jalan bin Sulaih Musa Jangka Tausan Sehali Muhammad Naksoban Yusebi Hamid Muhammad Talaus Bikri Ahmad Abdul Karim Al-Busri Syafiyah Sana Syahatul Mat Badawi Sana Kandaya Sana Matrifah Sana Ibrahim Mata Sana Tekiutin Adam Salma Syurga Bishar Junaid Al-Badadu Sana Syirasa Kotis Syekh Ma'ruf Al-Qurhi Syekh Habib Al-Ajam Syekh Daud At-Toi Syekh Hasan Basri Syekh Rindun Al-Mustri Abimad Syekh Nabi Al-Abbas Malusi At-Toi Syekh Kandari Al-Qutbillah Salbi Batil Haddad Wa Usulu Jami'i Sufina Sunni Fil Kutub Jamilus Salawat Al-Qutbillah Fasmar bin Abdir Rahman Al-Atosali bin Abdillah Barus Tullah Terrahman Ja'far Habib Al-Sayyidru Sabib Muhammad Al-Qas Habib Ali Habib Anis Habib Soleh Habib Muhammad Ali Habib Tahir Habib Muhammad Abdullah bin Husain bin Ahmad bin Hasan Al-Atos Habib Syekh bin Abu Bakar Salim Habib Ali bin Jafar Haddad Suhada Ulama Il Amilin Aulia wa Son Fi Jamadura Khoson Aulia Tis'ah Wa Usulihim Wa Furuhim Wa Marintah Sabalihim Wa Asis Ma'asis Ma'ahad Ma'asis Ma'asis Nahtutul Ulama Wa Usulihim Wa Furuhim Adallahu barakati ma asrori ma anwari wa la hujjati mahabbati karona fahatihim fitin wa til akhirah Allahumul Fatiha. Alhamdulillah minasyaitan bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya kana ayyuhan nasta'inu suratul suratul ladzina namta alaihim wairil maghdubi alaihim waladdallin wa fili wa walidayya walil mu'minina amin. Abaina baya baina wa mahatina mahat mahatina ajdatina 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 kholatina mamina masyayikhna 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 jamil muslimin muslimat mu'minin mu'minat Allah ya iminhum wal amwat min ummati sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ana khusu khususun khususan ila man kana til qira'ah wa tilawah bisa ba bismihim niki sing ditulis teng kertas niki oleh sahibul bait keluargane Pak Mursalin niki wa usulihim wa furuihim wa marintasa bailaihim annallaha tahussahum birrahmah wal maghfirah wa sakinul jannata birahmatihi al-fatiha. Rahmanur rahim.
Sedene keluarga kulo, keluarga panjenengan sedoyo, keluarga ni sohibul bait niki kalih sing teng kertas niki orang-orang yang pernah berjasa teng desa mriki. Anak-anak njenengan, anak-anak wong desa mriki mugi-mugi dadi lari-lari sing saleh salihah. Min ahlil ilmi wa ahlil khair. Ala hadzin niyah al-Fatihah. Alhamdulillah masyaallah. Amin. Sepindah malih fadlah tengene keluarga kulo, keluarga panjenengan sedoyo sing dugi mriki sing dodol-dodol iki. Tukang jogo sepeda lari-lari banser. Wong Gurah niki, kecamatane Gurah, Pak. Kurang dhewe, Pak. Sopo jenenge? Aluyo. Pak dan Ramil kali Kediri nih ya, pejabati rakyati aparati mukungku selalu angsal taufik dan hidayah tapi ngarasan pun Allah subhanahu wa ta'ala lan konco-konconi aja sing kada hajat mukungku kakurni hajati sing sakit mukungku inggal diparingi saras sing dutang mukungku dan iso nyaur sing rezeki nih angel-angel mengkongkut paling rizki ingkang kathah ingkang barokah sehingga ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala sing susah-susah mengkongkut dijoli bunga kalian Allah sing golek buju mengkongkut dan oleh buju sing padu kalih buju ini mengkongkut dan rukun malik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kali Fatihah tengene Kang Doifur niku Pali Helmi niku mati Pali Eno Padi niku Doifur Bitar Danau Tunjung neng kali niki Helmi badhe mantu kali niki mantu nih Bu Mursalim nih sedutungak nih kumku barokah ngaten wong sakinah mawaddah warohmah. Sakinah niku harus mawaddah warohmah. Mawaddah niku kinayah anil jima warohmah, kinayah anil walad. Mulane wong niku lek arep rapi diperiksani sik. Saket ngana napa mboten napa kena ait napa lengi. Niku kan soalé saket fasah niku. Fasah niku nggih perkawinane saket. Mulane teng mriki sakniki kan nggih mboten mestine. Diperiksa sampai tuntas. Niku soale mawaddah niku termasuk salah satu awake iso sakinah ngoten. Warahmah niku kinayah anil walad enten sing ngomongne ngoten. Padahal walad niku anak. Walad niku kadang-kadang nggih minan nasihah, nasihat tapi kadang-kadang nggih minal fitnah kan ngoten. Diiling kena narkoba, cekal polisi akhire kan ngoten. Jadi kadang-kadang nggih minan nasihat walad al-Fatihah. Sepindah ngale Fatihah tengene keluarga kulo, keluarga panjenengan sedoyo sing dugi mriki kabeh niki terutama sahibul bait. Muga-muga iki niki bener-bener takdir kalian Allah. Kali takdir bejo mulya selamat dunia akhirat. Lek mati muga-muga dipateni kalian Allah kali mati husnul khotimah. Ala hadziniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga mawon uripe awake semakin hari semakin sejahtera. Sejahtera niku komplit ngoten, sejahtera ora ditetok tapi ya hatine niku waras ngoten. Hatine waras sebab kita ini sedang berjalan untuk meninggalkan dunia niki. Semen sedang berjalan ninggalne donya niku lho, semu api-api. Semen sing srengengene Indonesia ya paling api, udaranya juga terbaik sak donya niku. Semen urip nang daerah-daerah yang tropis, daerah sing gak penak, Indonesia wis paling nikmat yang senikmat-nikmatnya. Mulai cek kerap misuh-misuh awake dhewe. Sejahtera niki terutama
keluargane Bu Mursalin, Pak Mursalin ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah pindah malih ke diri niki, muka-muka selalu dalam keadaan kondusif. Kediri niki rumah sekolahnya beritanya wedoan lek mboten lek mboten mboten nggih narkoba pil nggih Al-Fatihah. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza farauta fansab wa ila rabbika farwab. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza farauta fansab wa ila rabbika farwab. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun liya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun liya hatta matla'il fajr. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min wa min syarrin naffatsati fil 'uqadi wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Astaghfirullahal azim. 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 Astaghfirullahal azim.
Astaghfirullahalazim. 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 Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Muhammad. Sallallahu ala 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 Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam syarrafa karrama man jazama la binadam wa minna haradiyallahu ta'ala nahli baiti tahiri wa sahabil akramin al muhtadin aswaji tahirat ummahatil mu'minin wa taba'ina tabi'in lau sawmitin man ulida minal muslimina alayna ma'akum wa fi'in birahmat kaya arrahman rahimin kalimatul haqq. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaina hayya wa alaina mutu wa biha nupasing insyaallah taala wa nahnal aminina amin. Al-Fatihah. Muka-muka sing dilakoni awake dhewe awal mulai akhir dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala akan jadi satu wasilah, akan jadi satu lantaran, akan menjadi satu sebab awake dhewe sak keluargane awake sing mati-mati niku kuburane dijembarne Gusti Allah. Dosane dinapura. Dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Allah maghfir lahu warhamhum wa'fu anhum wastur uyubahum wa tub taubatahum wa taqabbal a'malahum wa nawwir quburahum
waj'alil jannata ma'wahum madkhalahum birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum khufratan min khufarin niran. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum khufratan farin niran. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum khufratan farin niran. Irfa' lahumud darajat wa da'if lahumul hasanat wa kafir anhumus sayyi'at. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim taqabbal du'ana kama taqabbalta min du'ai nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wassalamu 'alal mursalin walhamdulillah.